Kita perwakani ingkang muslim, kita wawas uh, al-fatihah, wadani Bapak Subhiyo berkongi saking, tiang sepipun saking simbah Mbah -Karso. Karso Sareno, Sareno. Bapaknya -e, Pak Subhiyo, Bapaknya Pak Notong Adhino, wajib tiang uh, putramu kan tunggu akan datang Bapaknya -e pun, meminggah si -e pun, antinge donga Allah mafili wali walidaya warhamhuma fama robbayani shohihon. Saya bawu mongkon niate ikhlas mumpika gusti bareng nyebat ya Allah ya Allah ya robbi panjenengan sedaya salam sejahtera untuk Bapak Sundya sakala ingkang rawuh dalem nika pinjenjing dipantuk sehat walafiat sedaya pada dalem sanget balak gitu سلامت عليكم سلام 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 الله سلام سلام الرحمن سلام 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين حمد النائمين حمد لله في نعمه

Ya Allahumma ma'furallahu wa rahamhum wa anzihi wa amni ya rahmana rahim ya dalil ya salam engka kabeh keselamatan mukibad ngoko paring slamet nulung datang keluarga ya Allah mukibad duga paring perlindungan paring konsul ya Allah paring nur sihat wal afiat sihatal badhi rawuh dalu menung ya ugi gantop kasya taseng paring ya Allah ya rahman rahim tepihno bala saking fitnah fitnah dunia,